urung salah karo wong tuane. Nah iki salah karo wong tuane. Contone kuwatah bocah lulusan pondok niku merah karo wong tuane. Ora gemati duraka karo wong tuwa. Ngalim tapi duraka karo wong tuwa kata. Nyuwun sewu lho, Pak. Niki tak takok. Istri karo mak iki padha-padha lara ku sing mbok priksakno dhisik endi? Mae, mae ku ibuke karo bojone lara. Iku sing mae ditukokno budrek terus. Budrek pil kita, budrek pil kita. Lah sing wedok iku digawa ning rumah sakit, lara sithik ning spesialis, lara sithik ning nggone laboran. Lah sing mak ora budrek pil kita ya bukan. Malah kadang-kadang ana ustaz sowan kiai sing tak kuwatiri. Mak kula niku sampun umur saantawis yai. Mbok pilih dikersakno Gusti Allah nggih mun sampun ikhlas. Lho malah kepengin ndak mati. Kepengin wong tuane ndak mati soale wegah ngobani wong tuane. Iki termasuk lulusan pondok sing duraka karo wong tuwa. Iki tak terangno jlentrene halal bihalal. Salah karo kiai yo terjadi, salah karo wong tuane dhewe. Masih yo lulusan pondok kata sangat. Lulusan pondok ngajine ngalim, ngalim kitab bahkan apal Quran. Boten saged sabar nyorteni wong tuane. Tukaran terus. Mula kadang-kadang kono wong duwe mantu. Mantune apal Quran jutaan karo wong tuane. Sing siji mantune ora tau salat tapi apik karo wong tuane. Milih ndi sampeyan? Gadah mantu apal Quran maneni sampeyan karo blas ora tau salat tapi taat karo sampeyan. Milih ndi sampeyan? Padha ora ana sing dipilih. Ya pokoknya sisi jitu so karo pangeran, sisi jitu so karo wong tu, wong tu wong. Iku akhir zaman. Jadi nanti budi-budi yang survei, orang iso beda dong. Masya Allah, masya Allah. Lulusan mula ono, wong saiki ku ono mambu santri, ono santri mambu. Ono mambu santri atasnya lumayan. Tapi santri mambu ini sing bahaya. Ya Allah, salah karo wong tuane. Kula nanti gadah kanca ngalim ngalim kitab, gawe pondok. Ini fakta lho iki. Gawe pondok, ngalim bocahe ngalim gawe pondok. Cara umure wong iku ketimbang kula. Pepeh Pak Ane iki bodho ora alim. Cara ngono ora alim kaya dheweke. Pengasuhe ku dheweke. Bapake ditulis pengurus keamanan. Masya Allah. Aku ngelus dodo, Pak. Kok yono bocah santri sing iki. Dadi wong dheweke iki ngalim, ngalim dalail poso terus. Oso terus bertahun-tahun akrabane kula sakniki gawe pondok. Lu gawe pondok kok ora iso tata krama. Bapake iki pengurus keamanan. Dheweke didadekake minangka pengasuh. Bimasya pakane ora alim ya tetep ditulis pengasuh. Niku gak kok dheweke pengasuh
pakane pengurus keamanan genah apa genah ini. Faham maksud kula iki? Dadi mas yo alim urung tentu ngerti tata krama. Mula kudu njaluk sepura ku penting. Mula wong Jawa iki wis apik anggere pendak bodho ngombe setrup jajan karo njaluk sepura iku bener. Bener wong Jawa iki ana halal bihalal iku bener. Sebab nyilino dosa sing tumpuk-tumpukan ra karu-karuan. Iku ana, Pak. Dadi wis ora pantes karo Tuhan. Iku terjadi. Ana neh. Santri ora nate nyebut-nyebut gurune. Niku iso suul khatimah. Bahaya. Sebab ilang syukure ning kiai. Jenengan usahno nggih. Jenengan Mas yo boten dados kiai. Tapi sebut nggih, aku iku kiaiku. Iku guruku. Iku mulang aku. Mas yo guru SMP, Mas yo guru SD. Kula niku nek mulang teng griya, kula sebut sancing derek ngaji kula niku wonten tiyang sing mucal kula di SD. Kula sebut tengah-tengah mulang, Pak niku guru kula. Wekdal SD kula dipun ucal. Niku guru kula, niku bu guru kula, sebut. Sebab nek ora iso khusuul khatimah. Sebab napa? Mengingkari nikmat dipun ulang kalih tiyang. Piye-piye wae. Cek mulange ku nyebabno pinter, cek ora nyebabno pinter, pokoke disyukuri. Iku halal bihalal santri karo kiai. Halal bihalal anak karo wong tua beda meneh. Ko Jakarta merantau. Ko Malaysia merantau. Anak teko gak gowo oleh-oleh. Ambek ngirimi duit ora tau teko milih di sana minangka dadi bapake lho ya sampeyan dadi bapake anak sing ko Jakarta iku teka teko gak tau gowo apa-apa ambek ngirimi duit terus gak tau teko milih di sana lha kuwi sing akeh kok milih cek ora tau teko lah. Lho iki lho berarti anake kalah ajine karo duwite. Lho iku akeh wong tuwa. Iki padha karo aku naung nakoki wong wedok, ibu-ibu wong tuwa. Bu, sampeyan milih endi? Cekelan duwit awak loro karo sehat ora di duwit. Wong wedok niku jawab, nek kula lho iki milih cekelan duit loro lah. Masyaallah, tak rungokno iku ya Allah kok kok kedele jawab iku. Nek kula lho iki milih cekelan duit loro lah. Lah kok ngono piye no yo? Ngeten lho iki. Uwong nek ora cekelan duit sehat dadi loro. Tapi nek cekelan duit loro iso dadi sehat. Wah goblok kira karuan wong. Wong duit nek loro iku dadi entek lak ngono nggih. Niku mboten nek wong loro cekelan duit dadi sehat jare. Padahal duit iso tek krana loro. Iki ono. Dadi halal bihalal kiai ning kiai wis tak terangno. Halal bihalal ning wong tuwa wis tak terangno.